Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadratin Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi ajma'in. Thumma ila hadrati jami' ikhwani min al-anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wa syuhada'i was salihin wal ulama'il musannifin wal malaikatil muqarrabin. خصوصا إلى حضرة سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه، وخصوصا إلى حضرة سلطان الأولياء الشيخ أبي الحسن السادلي رضي الله عنه، وخصوصا إلى حضرة سلطان الأولياء الشيخ بهاء-الدين النقشبندي رضي الله عنه، ثم جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ما شارت لمغاربها برها وبهرها، خصوصا للأرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولمشايخنا ولمعلمنا ومؤلف كتبنا، وخصوصا نقدم إلى حضرة أبينا الولد الشيخ أحمد الحسني، وخصوصا حضرة الشيخ عبد الله السلام الحاجي، وخصوصا حضرة الشيخ محمد أحمد سالم محمود، وخصوصا حضرة الشيخ مسبل طاهر نووي، وخصوصا حضرة الشيخ رفاعي نصر، وحضرة الشيخ ميمون زبير، ونخص خصوصا لحضرة الشيخ مؤلف هذا الكتاب الشيخ أحمد ابن عطاء الله السكندري وسادتهم ومريدهم وحبيبهم ووصولهم وفرحهم، على هذه النية وعلى كل نية صالحة أن الله يدخل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم وأخلاقنا في أخلاقهم ومقاصدنا في مقاصدهم، ونستحضر أرواحهم الطاهرة في هذا المجلس، نهدي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu bihi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, para jamaah, para asatid sedaya ingkang kawula mulyakaken, ingkang kawula takrim ta'zimi, sedaya jamaah ingkang hadir, ingkang uzur boten saged hadir, sedayane dalah sedaya keluarganipun, mugi-mugi selalu binaringan hidayah taufikipun Allah, binaringan nikmat rahmat saking Allah subhanahu wa ta'ala, binaringan bahagia dunyane, bahagia akhirate, berkah umure, berkah rezekine, berkah keluargane, solih solihah keturunane, amin Allahumma amin. Alhamdulillah, dalu niki kita sedaya kali Allah tasik pinaringan rahmat agung, pinaringan hidayah sekaligus taufik saking Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga diparingi kemampuan, diparingi kemauan untuk saged hadir istiqomah wonten majelis pengaosan
Majlis ingkang insyaallah mamlu'atun bil barokah dalam keadaan sihah wal afiyah. Alhamdulillah. Sing rada gak patah sehat kula tok ae. Salawatullah wa salamuhu mugi katur kunjuk wonten ngarsa dalam junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau wingi kita sampun bahas kalam hikmah atau dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah tentang setengah saking tondo-tondone ati sing mati. Min alamati mautil qalbi adamul huzni ala ma fataka minal muwafaqat. Tondo-tondone ati sing mati niku ketika ninggal satu kebaikan, ninggal satu ketaatan, niku mboten enten susah blas, mboten menyebabkan kesusahan saat tiang niku ninggal satu ketaatan. Wa tarkun nadami ala ma fa'altahu min wujudi zalat, lan boten nenten getun sama sekali apa maneh sampai susah saat kepleset ngelampai satu kekeliruan atau dosa. Niku tanda-tandane ati sing mati. Wa mautul qalbi alamatus syaqwa wa su'il khatimah. Na'udzubillah min dzalik. Ati sing mati, ati sing mati iku tondo saking cilokone tiyang dan tondo-tondone tiyang sing akan manggi suul khotimah. Niku ati sing mati. Jadi tondone ati mati niku ketika boten nglampahi satu ketaatan. Artinya ngeten, kita terbiasa melakukan satu kebaikan kok terus gak iso, niku santai mawon, happy mawon, tidak ada satu kesusahan, tidak ada satu grundel, betul enten. Ketika sholat ya happy mawon, gak sholat ya happy mawon, gak sedekah ya happy mawon, boten ngelampahi sunnah-sunnah yang sudah menjadi istiqomah ditinggal nggih happy mawon. Niku tandane hati sing mati. Maka hati-hatilah ketika hal itu ada pada diri kita. Kenapa makalah niki sampai dipun dawuhaken kalih Syekh Ibnu Athaillah? Sebab Syekh Ibnu Athaillah serius kepingin bimbing kita, serius kepingin bimbing kita supados kita niku mampu deteksi atine awak dhewe iki mati apa, sehingga dipun sebutaken tondo-tondone ati sing mati. Maka saat kita ninggal satu kebiasaan kebaikan, ninggal satu istiqomah ketaatan, kok ati iki gak ono rasa susah, maka sampean harus bikin susah. Sebab niku tandane ati sing mati. Walaupun mungkin walaupun mungkin susah yo gak patek. Tapi ketika jenengan belajar susah ketika meninggal kebaikan, maka nanti sampean akan menjadi satu kebiasaan. Akan menjadi satu kebiasaan. Biasane jamaah
ora jamaah kok happy mawon. Orang diketut. Hati-hati. Niku salah satu tondo-tondone hati sing mati. Salah satu tondo-tondone hati sing napa? Mati. Lah mongko mautul qalbi iku alamatus saqah wa su'il khatimah. Ati nek mati niku tandane wong iku wong sing cilaka, juga tanda-tanda atau indikasi-indikasi yang telah diberikan oleh Allah. Orang itu akan menemui akhir dengan keberadaan buruk, su'ul khatimah, naudzubillah min dzalik. Makanya latihan ketun nggih. Jadi biasanya jamaah gak jamaah ya ketun, masyawara gak iso jamaah rek. Lho ngoten. Sehingga ketika jenengan latihan itu sampean tidak akan meninggalkan kecuali dalam satu darurat. Nggih. Gak ana udzur gak kira sampean tinggal. Tapi nek sampean wis kulino happy, nggih. Wis kulino happy, ya sembo maneh. Sekalipun getun niki nggih, tidak boleh terlalu berlebihan. Susah niki mboten angsal terlalu berlebihan. Jadi kudu ngerti porsine. Mengenai dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari salanjutipun, la ya'dzumudz dzunub dzambu la ya'dzumudz dzambu indaka azamatan atau uzmatan tusaddiquka an husniz dzanni billah. Tasuddu la ya'dzumu ora gede utawa ora agung apa azzur apa adzambu dosa indaka mungguwe sira uzmatan kelawan gede. Tasuddu kang nyegah ka ing sira, tasuddu kang nyegah apa dzanbun ka ing sira an husnidzanni saking husnudzon billahi kelawan Gusti Allah. Jadi setelah Syekh Ibnu Athaillah maparaken tentang tanda-tandane sing ati sing mati, niku mboten enten getune, mboten enten susahe ketika ninggal taat atawen nglampahi maksiat. Dipun lanjutaken la ya'zumu dzanbu, la ya'zumu dzambu, ora dianggap gede. Ngaten nggih. Adzambu apa dosa indaka mungguwe sira uzmatan kelawan aku nggih kelawan aku tasuddu kang nyegah apa dzambu ka ing sira an husnidzanni saking husnudzon billahi kelawan Gusti Allah. Maksudipun dawuh niki dosa niku mboten kareken ageng, mboten terhitung gede seru. Selama sak gedene dosa iku mboten ninggalno husnudzon ning Gusti Allah. Sebab gede-gedene dosa niku suudzon ning Allah. Umpamane ngeten, jenengan nglakoni dosa saking wis suwe pirang-pirang tahun, mendem oke, judi oke, sembarang oke, niki dosa kabeh, dosa-dosa gede kabeh. Sebesar apa dosa niki, niku ijek gede ketika jenengan mboten saged husnudzon ning Allah. Husnudzon pripun? Wong wis kadung kebek dosa kaya aku niki Gusti Allah wis gak mungkin iso ngapura. Lah niki suudzone Gusti Allah.
Jadi gedene dosane sampeyan sing sampeyan lakoni iku ijek gede ketika jenengan punya keyakinan bahwa Allah tidak akan bisa mengampuni. Sebab nopo sak gede-gedene dosa nek Allah kersa ngampuni tidak ada yang tidak bisa. Betul saja. Sebab kathah dosa niku yang membawa orang ke kebaikan. Kathah tiyang niku menjadi baik karena kecemplung dosa gede. Niku kathah. Maka podo-podo dosa, podo-podo dosa berangkat dari dosa yang sama itu akan menghasilkan satu kesimpulan yang berbeda. Ketika jenengan punya zon, punya prasangka dengan Allah yang berbeda. Jadi bagi mereka yang putus asa, bagi mereka yang putus asa atas dosanya, wis kaya aku iki dosane wis terlalu gede, wis akeh, tobat ya percuma. Menisan, lan iki sing setunggal. Berarti akhirnya malah gak karu-karuan. Sing setunggal mengambil satu kesimpulan sak gede-gede dosaku gede maghfirah ya Allah subhanahu wa ta'ala, maka saya tidak boleh berlanjut, harus segera tobat. Niki sing betul kebaikan. Jadi podo-podo dosa, podo-podo satu perilaku kemungkaran, ini jatuh dalam pemikiran atau kesimpulan yang berbeda, maka juga akan menghasilkan satu kesimpulan yang berbeda. Makanya teng mriki mboten direken dosa niku gede, artine mboten kok terus cilik, mboten mboten. Gede-gedene dosa sing dilakoni, nggih, iku gak ngalahno gedene dosane tiyang sing mboten saged husnudzon ning Allah. Lho ngoten. Mangkane wonten kitab Mawaidul Usuriyah niku dipun dawuhaken wonten setunggal ulama, wonten setunggal ulama nembe munajat sujud tengene Gusti Allah, terus wonten tiyang sing kurang ajar saat tiyang niki sujud niku sirahe tidak kali tiyang sengaja. Mboten kok mboten sengaja, mboten sengaja biasa nek teng Mekah. Nek mboten sengaja ngidaki sirah niku biasa nek teng Mekah. Saat tawaf. Dadi enten tiyang tawaf jenengan salat pas sujud pas rame-rame nek kidaan biasa. Niki mboten niki sengaja. Dadi sengaja tidak. Lah tiyang niki saking mengambil kesimpulan sendiri ngantos dadekno suudzon ning Allah mboten krasa. Jadi disimpulno, aku itu sujud ning pangeran kok mbok ida. Wallahi Gusti Allah enggak akan ngampuni dosamu. Lho ngoten niku Gusti Allah tersinggung. Justru amale tiyang sing sujud niki mboten diterami kali Gusti Allah. Kelakuane wong sing ngidaki sirahe wong sujud niki, nggih, niku diampuni kali Gusti Allah, diparingi hidayah ngantos dadi husnul khatimah. Niki hebatnya Allah. Makanya Allah mboten saged jenengan batasi. Jadi sifatnya Allah mboten saged jenengan batasi dengan akal jenengan. Mbok gathuk-gathuk wong model ngono iku wis mesti suul khotimah. Ndak bisa. Justru kesimpulan yang seperti itu sangat berbahaya. Kesimpulan seperti itu sangat-sangat berbahaya. Karena artinya apa? Jenengan secara tidak langsung merendahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham nggih? Jadi mboten saged mengambil satu kesimpulan dari perilaku orang terus mbok dadekno kesimpulan sing di situ otoritasnya Allah. Niku mboten saged. Mangane teng mriki la ya'dzumu dzambu indaka uzmatan tasudduka an husnid dzanni billah. Jadi ka ono dosa iku kereken gede, nek gak dosa niku ndadekno sampean terbatas, terhalang untuk husnudzon ning Allah.
Jadi orang ono dosa gak iso di ngapura Gusti Allah niku mboten wonten. Mereka sifat maghfirah Allah, sifat ghafure Allah, sifat ghaffare Allah. Niku apapun yang terjadi tetap lebih ageng dibanding dosa sing dilakoni kawulane. Lho ngoten. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Fa innahu mongko sak temene kelakuan man utawi sapane wong arafa kang ngerti, man utawi sapane wong arafa kang ngerti utawa kang kenal kono sapa wong rebahu ing pangerane wong, istasghara mongko milang-milang cilik sapa wong fi jambi karomihi ing dalem agunge sifat mulyane Allah, milang-milang zambahu ing dosane wong. Jadi tiang sing mengenal sifat-sifatnya Allah secara hakiki, ma'rifatan hakikatan, sing kenal sifat-sifatnya Allah sing hakiki, maka dia tidak akan mudah, sing dimaksud tidak akan mudah merendahkan orang karena mengambil kesimpulan bahwa wong iku berperilaku dosa gede. Istasghara fa innahu man arafa rabbahu ma'rifatan haqiqatan istasghara fi dambi karomihi dambahu. Jadi tiyang sing ngenal hakikate sifatipun Allah, maka dia tidak akan merasa keberatan mengampuni dosa-dosane tiyang senes senajan niku ageng. Niku sing pertama. Yang kedua, tidak akan pernah merendahkan orang hanya karena orang itu terbiasa melakukan dosa gede. Sebab napa? Orang yang mengenal Allah semua dosa itu direken podo. Semua dosa niku direken podo. Keranten cara wong sing kenal Gusti Allah, cara wong sing kenal Gusti Allah, ora ana dosa iku berarti ketika dapat pengampunan Allah. Juga tidak ada dosa kecil yang tidak berarti ketika tidak mendapatkan pengampunan dari Allah. Jadi dosa gede ya gak pati ana artine ketika dapat pengampunan dari Allah. Dosa cilik dosa nek gak dapat pengampunan saking Allah, maka itu menjadi madarat yang luar biasa. Makanya tiyang yang mengenal Allah ngreken dosa niku padha. Tapi ini untuk orang lain. Artinya nopo supados jenengan boten justice pelaku-pelaku dosa, pelaku dosa-dosa besar niku terus mbok justice kafir. Niku maksud. Karena orang khawarij niku nek cara wong Ahlus Sunnah wal Jamaah nembe fasik. Niku nek cara wong khawarij wis dianggap kafir. Dalile napa? Mereka la yazni zani khina yazni fahuwa mukmin. Dadi wong iku gak ngarah zina, gak ngarang lakoni zina, ketika zina dia keadaan mukmin. Dengan dalil itu dia merasa punya hujjah bahwa pelaku zina itu mesti kafir. Wala yusyrikus syarik khina yashrab fahuwa mukmin. Begitu juga gak ono wong nyolong, gak ono wong melakukan satu korupsi, ketika lagi korupsi kok dia beriman. Dengan dalih itu mereka menganggap bahwa pelaku dosa itu dianggap kafir. Tapi ini ahli sunnah boten. Ahli sunnah dosa tetap dosa.
Sebesar apapun dosa tetap dosa. Tidak semua dosa niku ndadekno tiyang niku medal saking iman. Jadi zina ya dosa, dosa gede, mabuk dosa gede. Tapi dosa gede yang dilakukan niku mboten saged menjadikan orang itu terus bisa dijustis orang kafir. Niku mboten saged. Saudara Ahlussunnah wal Jamaah pelaku dosa niku nggih fasik. Wis fasik ngono ae. Di wong sing kelino melanggar hukumnya Gusti Allah niku namine fasik. Imane ijek tetep. Artine napa? Artine mboten perlu disahadapno malih. Mereka orang-orang Khawarij yang punya keyakinan itu niku ketika menemukan satu pelanggaran-pelanggaran yang menurut dia ini wis dimasukno golongan wong sing wis ora iman, artinya dianggap wong sing kafir, itu ketika tobat harus disahadatkan. Niku wong Khawarij. Makanya Khawarij itu salah satu firqah saking umat Kanjeng Nabi sing sangat-sangat berbahaya. Sangat-sangat berbahaya. Mergo tiyang nek wis dianggep kafir kalih tiyang ngoten niku halal sembarangane. Darah nggih halal, bandane nggih halal. Niku tiyang Khawarij. Makanya saat ini menjadi satu golongan yang ditentang oleh ulama sedunia. Mereka memang saking bahayanya. Walaupun sibuk kampanye, insya Allah nggak akan bisa mendominasi dunia mboten saged. Mereka Khawarij itu sudah jelas tanda-tandane senengane ngafirno wong Islam. Niku Khawarij. Jadi wong oposisi didarani musyrik, didarani kafir, niku ciri Khawarij. Sehingga itu tanda-tanda, indikasi itu sudah muncul sejak zaman Rasulullah. Karenanya Rasulullah memberikan satu peringatan, dan itu belum tidak lama sepeninggal Rasulullah dibuktikan bersamaan Sayyidina Ali karramallahu wajhah di tangan seorang Khawarij ibnu Muljam. Berarti Sayyidina Ali mantu Rasulullah yang mendapatkan gelar Babul Ilmi, dipateni ngoten niku oleh mateni dia mbak terlalu yakin bahwa membunuh Sayyidina Ali adalah sebuah ibadah. Lho mboten blas gak ngrasa dosa tiyang ngoten niku. Berarti mateni wong mukmin niku gak ngrasa dosa blas. Berarti dianggap niku ibadah. Sehingga ketika diadili mau dikisos niku kiyambake nyuwun kisose sing nemen aku gen ngrasakno lara Gusti Allah gen nyaksekno perjuanganku. Lho ngoten. Saking yakine nek perilaku mateni Sayyidina Ali itu dianggap bener. Ngoten. Dianggap bener. Sehingga mas dikisos niku nyuwun dipotong dulu tangannya satu. Terus sikile, terus tangannya maneh, terus sikile, terus kupingnya, jadi mbak jangan disiksa. Mboten purun dipotong langsung del mati, mboten purun. Mergo mbak ingin mempersembahkan di hadapan Allah satu perjuangan yang luar biasa, satu pengorbanan yang luar biasa. Niku Khawarij. Memang mesti dipateni niki orang yang mendapatkan jaminan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mendapatkan jaminan surga. Iki tiyang Khawarij. Makanya hati-hati nggih. Ya teng lingkungan niku saniki pun kathah. Virus-virus indikasi Khawarij niku saniki perkotaan sampun kathah. Tapi nek ning Banjarsari aman sampean, santai mawon. Ya Banjarsari tak jamin ora ana insyaallah nggih. Pokoke nek ana iku urusanku ati sampean. Sing aktif teng masjid rasa khawatir nggih, rasa khawatir ana Khawarij mlebu ning masjid bagus salam rasa khawatir, santai mawon. Santai mawon insyaallah kada masalah. Mergo kula niku kampanye Aswaja itu sejak sebelum ada Jurkam. Jadi insyaallah
Ya sak Gresik itu kampanye Aswaja pertama kali di kula. Sakderenge Yai Marzuki muncul viral, sakderenge jauh sakderenge. Kula pun kampanye Aswaja. Berikut saya sudah melihat ada indikasi-indikasi itu. Kelompok-kelompok seperti itu lho ngoten. Dan itu saksine nggih niku Kiai Mahdud. Berikut kula sering gremeng terkait dengan keresahan-keresahan munculnya wong-wong model ngeten iki. Itu kula pun gremeng. Akhirnya karena kula niki prihatin dengan bermunculannya paham itu, kula gremeng kali Ustaz Mahdud. Lah ya karepku iku balik iku sing sering ketemu umat. Mbok iya ora ketang titik nyampe nolah materi-materi Aswaja biar mereka itu tidak mudah terpengaruh. Tapi karena itu mau jadi gremengan tok nggak ada akses. Wong kula nggih boten kenal kiai-kiai Gresik saat itu, belum banyak kenal kanca-kanca. Akhirnya kula nggih budal dhewe, kula kampanye dhewe. Dadi kula anggar nyekel mic dulu itu. Awal-awal itu anggar nyekel mic cek mantenan, cek walimatul arus, cek walimatul hamil, cek walimatul tasmiyah. Lha kula mesti golek bahan kampanye Aswaja. Mergo kenapa? Karena niki nek diumbarno akan menjalar, akan menjadi satu pemahaman wong awam, utamane wong NU nek dijak ngaji males. Karena dijak ngaji males, ilmune pas-pasan bahkan kurang, dipengaruhi dengan perilaku seperti itu, berikut dalil, itu langsung percaya mergo bodoh. Lho bukan nek dijak ngaji angel lah dibodoh nek wis bodoh, dibodoni ya gampang. Niku wong bodone niku wong NU kan militan. Bodone wong NU niku militan. Lah militan itu akan terkikis oleh zaman dengan munculnya teknologi yang luar biasa. Betul. Ya, saya pahami ya. Jadi niku kudu sing hati-hati. Makane dosa nggih nek cara hikam niku dikarang Syekh Ibnu Athaillah. Syekh Ibnu Athaillah itu generasi ketiga Thariqah Sadiliyah. Jadi Thariqah Sadiliyah niku penggagas Syekh Abdul Hasan As-Sadili, gadah murid Abdul Abbas Al-Mursi, gadah murid Ibnu Athaillah As-Sakan dari sampai sekarang yang menjadi rujukan, yang menjadi rujukan Thariqah khususnya Sadiliyah, bahkan di luar Sadiliyah, bimbingan tasawuf niku nggih kitab hikam niki. Nggih kitab hikam niki. Lah teng mriki ndawuhaken la ya'dhumuz dzambu. Indaka uzmatan tasudduka an husnidz dzanni billah. Dadi dosa gedhe pisan niku mboten tereken gedhe nek durung iso mbatesi husnudzonmu nang gone Allah. Artine gede-gedene dosa sing mbok lakoni iku ijeh gede oleh musuudon ning Allah, ijeh gede olehmu nganggep nang gone Gusti Allah gak iso ngampuni, iku lebih gede. Makanya hati-hati. Jadi duwe anggapan Gusti Allah gak iso ngampuni niku lho. Niku dosa niku luwih gede. Anggapan itu luwih gede dosane timbang karo perilaku dosa sing dilampahi. Mergo fa innahu man arrafa rabbahu istasghara fi jambi karamihi dzamba. Mergo tiyang yang mengenal sifat-sifat Allah secara hakiki, dia akan menganggap dosa niku ora ana, dosa niku dosa gedhe niku mboten enten. Mergo agunge sifat pengampune Gusti Allah. Muga-muga kita sedaya dapat pengampunan saking Allah. Mergo awak-awak dhewe iki tukang dosa. Cilik-cilike dosa nek gak dapat pengampunan saking Allah nggih dadi masalah. Gede-gede dosa nek dapat pengampunan saking Allah boten masalah. Muga-muga barokah majelis, barokah kitab hikam, barokah para guru-guru kita ngantos Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, sedaya amaliyah kita sing boten cocok kali syariat diampuni kali Gusti Allah.
dihapus catatanipun saking Lauhil Mahfuz kalih Gusti Allah sehingga kita saged sowan wonten ngarsane Allah beto catatan-catatan ingkang bersih, catatan-catatan ingkang sae sowan wonten ngarsane Gusti Allah beto qalbun salim, beto ati sing selamat. Monggo kita sumbangsih donga dhateng sederek-sederek kita ingkang nembe ngalami bencana alam, khususnya korban Semeru ingkang sedo, mugi-mugi pinaringan husnul khotimah, katerami sedaya amaliyae, tingapunten sedaya khilaf dosane, sing sugeng sing selamat mugi dipun jagi kalih Gusti Allah, dipun slametaken saking Pancabaya, dipun jagi kalih Gusti Allah, diselamatkan saking fitnah akhir zaman bijah Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihaqqihi wa binurih wa bikaramati jami'i awliyaillah wa bibarakati surati syarifatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma rabbana zidna ilman nafi'an mubarakan katsira wa amalan salihan maqbula warzuqna fahma. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna wa li masyayikhina wa li asatidina wa li jami' akhwanina minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat mimma syariatul magharibiha barriha wa bahriha khususan ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa li masyayikhina wa li jami'alimina wa mu'allifi kutubina. Allahumma ja'al kuburahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al kuburahum khubratan fatriran wa askanahum daral jannah. Allahumma anzil rahmah wa maghfirah ala kuburihim ya Allah, ala kuburihim ya Allah, wa ala kuburihim innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma aftah lana futuhal arifin wa aftah lana futuhal alimin وافتح لنا فتوح الغانين الساخين. اللهم ارفع درجتنا درجة عالية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك يا الله وبنور معرفتك كما نورت الأرض بنور شمسك قمرك أبدا أبدا إنك على كل شيء قدير. اللهم طهر قلوبنا عن الرياء وكبرياء وطمع وحسد. طهر قلوبنا يا الله عن الرياء وكبرياء وطمع وحسد. طهر قلوبنا يا الله عن الرياء وكبرياء وطمع وحسد. اللهم ارزقنا حلاوة الإيمان وارزقنا حلاوة العبادة وارزقنا زيارة مكة ومدينة كل سنة. يسر لنا يا الله زيارة النبي صلى الله عليه وسلم يا الله يا قاضي الحاجات. اقضي حوائجنا يا الله من حوائج الدين والدنيا والآخرة. حصل سريعا مرادنا يا الله من مراد الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا وأولادنا وذريتنا وأهل بيتنا وجيراننا وإخواننا جماعتنا تلاميذنا من حولنا أجمعين. اجعلنا وإياهم من أهل العلم وأهل الخير وأهل التقوى وأهل العبادة وأهل السلامة وأهل الاستقامة وأهل الغنى وأهل القرآن الكريم وأهل السنة والجماعة وأهل الدعوة وأهل الحدمة وأهل حسن الخاتمة. بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل يا الله بسري ونوري بحق الفاتحة. أعوذ بالله. Alhamdulillah. Nggih kula
perlu matur kedik terkait kali napa Sihnu. Monggo kali disambi kopi ini, berasal kopi derek. Terkait kali Sihnu, yang jelas Sihnu niku secara hakikat Sihnu, secara hakikat Sihnu, secara pribadi kula niku boten tertarik, boten tertarik. Mereka kula pun merasa nyaman kumandel ning Allah. Betul. Sementara Sihnu niki medun malih. Cuman masalahnya Sihnu niku satu program sing dirintis didukung oleh para kiai sepuh dalam rangka membuat benteng sekuat-kuatnya, benteng agama juga benteng negara, dalam rangka menjaga stabilitas keamanan negara. Makanya saya harus melibatkan diri, terlibat. Nah, harapan kula jenengan sing longgar iku ya sak duwike. Mergo ana duwike masalahe ngoten. Dadi sing longgar kula anjurno nderek. Nggih, kula anjurno nderek. Wis niati ae nyodakoi NU, nyodakoi keamanan negara ngoten mawon nggih. Dadi niatana nyodakoi niku. Dadi jamaah kula anjuraken nderek bukan karena misi itu. Tapi yang terpenting misi kita itu berusaha untuk getok tular mengki pesertane nek wis akeh sampean balik lungguh maneh ngaji maneh nggih. Ngaji hikam maneh mawon. Tapi di luar pun jalan niku harapan kula. Karena mereka merasa perlu kula dukung, maka saya juga berkewajiban untuk nderek dukung. Nah, soal napa kesaktiane macam-macam niku kula boten pateng reken. Sing kula rada tertarik niku masalah malah justru di tabibnya. Tertarik maksud kula bukan saya yang tertarik dari tabib mboten. Tertarik golekno sampean sing duwe kepentingan itu, kepingin iso nabib, iso dadi tabib, di situ ada lahan sampean untuk bisa belajar. Niku sing tertarik kula teng mriku. Mergo iku urusane jelas ngono. Urusane jelas sampean iso nabib kena golek pangan. Jadi urusane jelas ngono ya. Itu sing kula nggak tertarik. Tapi yang lain-lain kula mboten tertarik lah. Jadi itu harapan saya. Jadi jenengan-jenengan yang punya kelonggaran, punya kelonggaran, bergotong di wonten duwike, saya imbo untuk derek niatono nyodakoi NU wis ngoten mawon. Terus sampean berusaha untuk golek kanca, ngunek kancane wis ana, wis jalan, sampean tarik seret logo maneh ning Rodotus. Salam kaya biasane ngoten mawon nggih. Paham nggih? Paham napa mboten? Alhamdulillah. Wis ngoten mawon. Dadi nek sampeyan niat sing apik insyaallah sedaya sae. Sedaya sae. Dadi mboten sing elek. Memang kenapa saya masuk? Kula niku jenengan kula kandhani. Kula itu untuk melakukan segala sesuatu. Itu mesti sudah melalui proses pemikiran, proses pertimbangan yang berkali-kali. Niku kula. Jadi kenapa kula ditarik masuk purun nggih? Ya karena saya punya misi, saya paham misinya. Nggih, mergo kula paham misine. Jadi kula bakal diparani kali Kiai Malang, kali Gus Sidarjo niku teng griya.
Liku lek-lekan kula ngomong. Program ini insya Allah kula setuju. Setuju, tapi sebatas asal ngoten mawon kula. Nek kula mboten beat karo Kiai Jihnu Pusat kula moh. Wong Kiai seneng duwe pokon beat. Moh. Langsung kula kotenaken, sing mriki niku asistene padahal. Dadi sing mriki niku asistene, tak kono. Dadi nek sekedar dukung program ini saya siap insyaallah. Tapi nek mbok kon mengikuti secara penuh terus saya harus beat ke pimpinan Jihnu Pusat, aku moh. Wong Kiai seneng duit, ora duit seneng gak kaprah beat aku moh. Niku lek-lekan kula ngomong. Jadi itu artinya apa? Jadi saya masuk itu sudah melalui pertimbangan banyak karena kula paham. Mboten paham ya? Jadi kula suwun sing ada kelonggaran derek lah. Jadi biar biar kita itu menjadi percontohan dari orang-orang di luar yang derek kesane derek, ngoten lho. Ngono wis derek sampean mundur. Paham ya? Ngoten maksud kula ngoten. Dadi nek wis do nderek sampean wis balik gandolan Gusti Allah mawon sitok-tok wae wis top luar biasa. Nggih. Nggih. Diping timbang karo wong-wong sing glatan dari kados wingi sing sinten? Kiai sapa? Kiai Soleh. Kiai Soleh iku tobaté dari dukun dadi dukun santet. Iku perkara Jihnu sampean kula kandhani. Dadi iku dulu itu perjalanannya dari dukun santet top. Berarti sampai itu dukun santet top. Yang termasuk sinten Gus David niku kula takoki. Bener ta lho? Lho nggih Gus. Anu nggih Yai. Niku ganas niku. Kula mawon kumpul tiyang niku pun bertahun-tahun tapi kula tetep jaga jarak karena niku raja tega ngoten. Jadi Gus David itu kemenangan seperti itu. Lah itu tobatnya nggih karena Jihnu. Makanya ndak ada yang buruk ketika kita mau husnudzon nggih. Jadi ya sing ditebakno Jihnu ya sing ngono-ngono wae. Dadi ditebakno sing ngono-ngono wae. Nek sing sampean justru takon tobat maneh ngene bar ngono ya. Jadi kita hanya napa menjadi wasilah mawon, semoga programnya para kiai ini sukses. Al-Fatihah. Ya. Kirang langkung nyuwun ngapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.